Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ditekani Bapak dari apa, Pak? Namanya? Pak Babinsa. Pak Babinsa ini Bapak dikasih Bapak pembagian ya iki. Tak pakai iki. Oke, suwun nggih. Iya, Pak Babinsa. Mau kemana saja ini? Mau jalan-jalan kiri, Pak Babinsa ngurusi wargane sing ra nganggo ngurusi rangkai imangan ngono ya. Nah, ya iki piye corongi nek nganggo? Iki corongi nek nganggo piye iki, Pak? Oh, ora ditutup. Oh, ora congore kaya ngene nggih. Kok gak batek apa-apa. Nah, iki. Alhamdulillah iki Pak Babinsa tak syutinge ben nang diae engko ben entuk ben didelok. Wah, lah, cok dan cok ngene kok ya ora iso. Ngene kok iso damis. Piye lagi jane? Tulisannya pemerintah Mulyorejo. Yo. Wah, lah, mes damis. Kameramen ora gaplok. Ya Allah, carane piye? Biasanya orang ngene iki. Ngono ra gelem monggo, no. Pak Babinsane Mulyorejo. Iki aku pete kok mau nyocah untuk pora. Jare nek ireng iki tembus, iki dikaro dikeki ngene. Iki dikasih Pak Babinsa. Dadi nang omah ya dikongkon ngene maskeran ora ning dalan iki kon maskeran. Aduh. Sido. Ora nek corona naik kena abape dhewe. Modiar ora kowe. Aduh ya Allah Gusti. Tak delok emonya. Monya ya dikeki par. Kok endi mau? Oh, kae lho ya. Mobile. Lho aku kok ora dikeki kerdusane kae ya. Ini tak didono. Oh, disemprot bereng. Jadi disemproti. Lho kok malah ya? Rene le. Iya dikasih ya. Mau dikasih? Iya. Oh, ya dekne ya dikasih nger. Oh, jadi cilik-cilik ya dikeki kabeh ya. Lah monyo ndi mau dikasih apa ora? Monyo rene. Dikasih, Mbak. Ya dikasih. Enggak dikasih. Lah wong minggat nang ndi? Gak arep. Kakak wis tak syuting ki lho. Iki. Iki ya? Iya le. Nggo apa iki? Nggo nyemprot manuk em. Lah, manuk buka semprot. Manuk tak suka. Ya saya. Ya nggo nyemprot tangan ae sepin. Wah, mbok semprotno lambe em. Heeh. Lah aku diak ngono. Iso apa ora? Kene lho. Lihat. Panas kok. Eh. Aku rom. Mana? Panas kok tapi. Reza masih bersama dengan Reza Saputra. Inilah pemain barongan. Iya. Iki kasih guys. Dek de pembagian mau. Ayo juga nih Mbah Nah yuk. Mbah Nah yuk dikeki pora yuk. Ya. Oh. Ini kasih. Ayo. Balani mae. Bucil-bucil atap. Mbah Nah dikeki pora yuk, delok yuk Mbah Nah yuk. Kok gak dikeki ya? Hah? Kok dikeki masker? Dikeki yo. Loh, Pak polisi mau loh. Alah, mau nak kena aku kena. Hei, kabis. Halo, Mbah. Halo, apa kabar? Mbah Gampang sehat, Mbah. Alhamdulillah. Anak bagian masker mau gak dikei? Oh, lah ora dikei, ora tutup. Wong ya biapan ngono modele ya. Ayam kok dikei? Ayam wis dikei. Ya, Mbah sehat. Alhamdulillah. Ya, semoga sehat ya, Mbah. Ya, amin. Tinggal mager Mbah Gampang dan iso makarya sehat. Alhamdulillah. Lah, lawang tak tutup kok kowe rantuk ayo. Ayo ya nggae calon DKI, DKI anu apa ora? DKI apa masker karo. Ayo jalan yo. Ijek nek kene Pak Babi sane. Tasere kae yo, tasere ndek ana kae. Gene kulo boten sama ini ya no. Sing iki kudu pengembangan semua dirapatkan.
yang rawan ya Pak ya. Gunlek dami sih rawan loh Pak. Rawan anu. Rawan mangun. Gratisan. Gratisan. Yo ngene iki kek seneng apa ora dikeki ngene? Yo seneng. Seneng dadi kekku gak seneng. Dadi rasane nek dikeki masker iki seneng. Yo langsung dinggo. Ngaco di sentelno. Mengetokkan yo Pak. Ya kek iya. Heeh, dadi diketok. Ya bener dek gak pakai le. No. Iki apa ya, Mbah? Gue nyemprot nami rambim. Yo. Iya, gue jantol lah. Iya Pak, ya. Pakai tang deh. Pakai tang. Sermaten. Sermaten. DKI. Iya. Nggak boleh salah aku DKI. Nanti sermaten DKI Gerdi. Karo Pak Telkomsel. Sermaten. Sermaten. Mana masak apa Mbah? Hmm? Kok menengah rata wae. Masak mana? Iya. Mek telo, enak kok telo. Apa lagi? Apa lagi menyok ya? Masak. Masak dan lagi. Mbah Naki podo kaya aku gir, males masak. Enggak ada minyak. Enggak ada minyak kaya aku. Jipi? Ya bisa dulu. Ya ya ya. Ini saya dulu. Kita lho deh. Ya Allah. Anggunnya petang. Ini mbah. Mbah. Itu cuci dulu. Sebelum makan. Mbah masih apa? Mbak, Jas. Ini mau. Seterku digowo tadi iki. Wis iki Mbah Mah. Masak telo. Iki ge rong desa yo panganane telo. Mubeng-mubeng untuk panganan. Kandhani kok. Ngene kok ora lemu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Engko tak jalane. Amis nih ya, pasah susah. Sotingan kopior. Gue lo nek wani nguni tanggam dan jaluk we, bagi tiun cari debok wong ya. Like damage, apa susah? Tasep-tasep pun gak gawat di jauh gak mejo. Iku enak banget. Enak. Bisa teng apa mbak? Shooting kopior. Ya bang. Ya bang. Kur kemar. Tidak mau disemprot ya. Ya. Ambil. Nah ambil sah. Kau apa? Enak tak? Eh lo. Kau apa? Tak. Oh, anak ini. Piye leh sah. Aku rasa nak gelap buat anak ini. Putu nih Mbak Mas. Telonnya mau wetuk. Telon kan tiba lah ini. Oh layak mah bener. Telonnya Mbak Raki badan enak. Telonnya itu gue lari tak masak kan. Saya enak ini kan jaduk nih. Setelah menanya tunggu jadun-jadun berikutnya. Ngemis nih. Ini siapa ya enak ya. Enak ini siapa ya. Gue tak kuat lagi. Enak. Aneh, kok gireng-gireng. Iya. Dia aku gak tega ya. Enak nih. Seretan mencicil mau biar ya Allah. Enak enak banget. Kayak kelapa enak enak lah. Alah, kena dijak mak Mbah Damis yang ngono kok ora ora untuk duit ngene dijak dok. Model
kelijengan ae kok. Tangan urung maju kabeh. Oh, lah, enek tamu ngemis ngene kok ora mbok ngombe. Tamu ngemis tak ngombe. Tak mulih. Yo. Jalono ki. Jalono ngono. Kartu nama apa sih? Kartu kok gak roh aku ora kartu kok. Kok duwe? Tri apa menteri? Ya duwe. Trimbel. Trimbel. Yo kowe wis bar ngevlog yo ono olongnya. Wis ngevlog mak. Tak ngombe bana. Wes aku. Sak aku ora ngomong wal kok ora ngomong aja sih. Heeh, ngandel. Heeh. Ketelak mbak ya. Gue nak mencicil gue harus beli sendiri nak mencicil ya Allah saya kontrol apa ya Allah pasti masa Allah ini kamu tuh kepala teman kayak iki apa? Kok? Gak kayak mata? Enak banget sih mau nyomak ditutup kok gue kakak gue gue itu yang dikasih ini ngarep mana yang main mbak kok sih lo? Ngapain mau suka lo? Mana? Itu Mbak Damas aku mang. Pak polisi ini. Polisi ini. Lunggu perlaporan. Untungnya emang enggak aku mang. Jadi langsung kasih ke Pak Polisi. Pakai restoran robot, robot. Pak Lin. Aku mau dia juga apa tak sah. Kondo kalka. Nang jupo juga ini. Nang jupo. Nang jupo. Melumur banang guyang-guyung. Nah, tadi kalau kok tadi lho langsung. Ya pinjam untuk gratisan. Gratisan. Tak kandhane kono-kono ya. Hari keberuntungan iki mau. Tak ngandari wong-wong untuk gratisan. Apa mau? Semapren. Wis tak kandhane. Mana biasa lek sampe sapuran. Oh, gratisan, gratisan. Banang motor wae. Oh iya. Terus dia langsung balik mbak rekening mbak cicil mau biar nih bos antri barang halo kan itu kan itu ada anu gratisan pulsa ya Allah alhamdulillah itu ada maku kudune dia harus dikasih gratisan mas pren merga oh dia tuh mempunyai tower di sini ya gak mas towernya di sini kan tower pren-pren ya mas. Oh harus sebaiknya tuh harus dikasih apalagi dia di tanah ya satu bulan ya ya pokoknya ya semuanya ya kasih apa namanya jenis gratisan langsung terjun orangnya semrepen di winggir tak terjun ke sini jadi yo kenduman nek diweh no umpamane uang yo urung mbah mbok dikeki mbok ra harus dikasih ke sini ya. Oh, iya. Ya, mana tak kandarane kapok ora kowe. Salam kok gratisan. Wong kene nek mbok gratisan jelas pateng kemruyu ya gak, Mbak? Kok tak kandarane, Mbak? Ayo, ayo Sa, kendari Sa. Yo. Ayo, Mas. Jalan. Ben di Senen ibu em kowe ngaturno Mbak Damis. Pasukan. Gak ketok, Mbak. Ketok ana kok. Saya gratisan, sih. Kalau gratisan seremetren. Sih. Kalau gratisan seremetren. Sandalku putih dipokno. Lusukan, sandal limonya tak anggo. Kulo nggone Mbahno. Nggone Mbahno. Yo digagah nggowo KTP. KTP Kakak. Yo. Kakak ndarane Isma. Gratisan. Gratisan semapren. HP. Dah, bom tindal. Bom di.
Kan anak gratisan. Semepren. Gue HP. Pulsa. Gue lagi gede bahna tuh kakek. Takkan dari gawa kakak. Kakak. Iya. Gawa kakak. Dia nih Deni. Kaden. Iya pulsa. Tuh kakek. Iya ngono kuwi lho, mbah apa jenenge? Lah aku ketemu tak isi kabel. Iya oleh, nggo kakak tegege, iya. Nah budal, mbah ora ndek HP. Enggak, HP-ne anu ya, Mbah Di. HP-ne Mbah Di. Lah, HP-ne Mbah Di ae suwen. Lah HP-ne ya, Mang. Halo. Gong. Kakak mbek KTP gejal. Iya, jajal. Wes tak kendaraan ini nek ben kapok ora kowe. Ya ben. Iki pokoke mbah Damis woro-woro. Kale ada jalanan. Halah nggo isen-isenan nek kok. Gratis e kancing. Kuwi opo kowe? Iya, nek donyane cah. Donya apa kok ya? Oke. Eh kakak mbek apa KTP? Kakak Den. Kakak. Gue kakak. Iya wes. Mbak Kemi di Mbak Kemi tak kendarane. Mbak Kemi di sawah. Ini leh. Mbak siapa? Oh, syuting. Apa ngono kuwi jenenge semepren gratisan. Isi pulsa ngono kuwi lho. Oh, isi pulsa. Iya, lho DKI, Ji. DKI kok. Dam di mana dam? Maksudnya tiga ekor. Iya. Sini. Tiga itu gak gitu? Aku nomorku sing sematren tunggu. Lah ya kok dajalo? Eh? Jalo gitu tiga ekor. Voucher. Iya. Di bangi. Kau yang ngegani apa sih? Eh? Neng di bangi. Ngegani apa sih? Nah, tapi gue kakak. Dam? Kalau Walang desa yang ini kilele. Padu kau ya aku ambil golek golek ya semua. Woro-woro gratisan kapok pora kau. Ayo, ini warga nelayan Damis. Isu dengan kopiar gitu guys. Mana ya? Tapi tuh nambah nona uang itu lupa pora dur. Lawa aja dur lengo dari ini. Hancur pora kau. Ada kucing darah mbak kau. Enggak nih aku anak kucing. Anak kucing. Halo jajal lo. Sing lumpuk. Malah siji mung nek mesosa ya. Yo telu enak. Eh, 10. Hah? 10. Kak yo sing 7. Yo. Kagenan enak gratisan, Ger. Udah, di sini apa boleh? Udah aku udah. Ya. Anakku yo Gus. Betul, degrene to. Oh, ditulis di piring ngono ya. Ya. Lah iya ta kakek nggawa kakak. Eh, nggawa kakak kok kandhani wong kono ndang. Nggih. Nggih, nek makasih. Untuk sakulan kok lumayan kok ya. Mak Ayhani meneh tak colongi ya. Nyolong kerupuke Mak Ayhani kapok ora apa. Salah iki nek ndek dalan ya, tak colongi. Iki tak kandhani. Heeh. Menengnya tak colongi. Eh? Iya kakak tok, kakak kandhani ya kabeh. Nggih. Kapo ngene gratisan degage. Oke. Ngene ndi yo. Tolong kapok ora ke. Ampus lho. Kapok tak colong. Wong enak nek kowe. Lip. Kerupuk tak colong, Lip. Kaya apa? Lho, kowe gak jame. Nyolong kerupuk. Nek mbah tak jebokno yo. Ora tau tak jebokno sik yen roh rasane dadi ora mentah digigit.
tak jerah ya. Jadi ini penak lain. Caranya ini nak petang lesu rasa susah. Saki apa yang sarapan sego goreng mampus lo kedulan bareng. Bareng aduk. Paling telepon. Ngabuk sopo. Bareng aduk bah. Pas kak ngaduk lipa. Ya kanu kenal. Kademe sih ini. Wes. Paketan apa, Mbak? Jadi sego gorenge aku. Bukan sego goreng, sego biasa. Mah, aku mau ora brokan man sego goreng kok. Ora iki lho sambel ndok. Mah, kok seneng apa? Ndek piye? Sego goreng. Ora duwe. Kuwi gak sego goreng iki, Mbak. Ndekne. Rasane piye tak review dhisik. Oke. Okay. Oh, dikek ora tutuk, Mbak. Lha kok dapon bae aja. Kon gowo apa? Sopo aku nyolong. kon gowo apa, Mbak? Kan gak apa-apa. Tak tak kalau semepren. Aku kuwi tekok Hani. Abene Mbak Dapi sekatane ndi ning mburi jere ngono. Yo tak ning kamar Bu. Ape nem gowo eh nyorono. Untuk ala untuk kursus apa? Aku gak isuk sedhewa. Apa? Tepuk ya. Tak kan. Eh, mak nyolong ning ngarep si Peme. Hah, biasanya Mbak Dapi sekatane ndi? Ning mburi, Mak. Aku gak cukup biasanya ngene Mak Hani iki. Gak teruk sedulur. Aku dipeseni wong Ami. Ambon. Jere wong Hongkong. Wong Hongkong iki terus kono ndir. Ora apa-apa iso kok. Remuk apa ora? Ora. Lah iki wong iki cuma remuk. Duwe aku bingung sih. Aku ngelok kono remuk kaya nakelan. Oh iya tok kono, tapi yo ngono, remuk. Lah ya remuk apa ora kuwi ngono. Enak apa ora, Mbak? Pak. Jare 5 kilo wong iki aku jare. Dal joglo remuk apa ora? Kok, Mbak? Aku yang mukting mbek sambel pecel lak yo jajal piye rasane. Mbok rasane iki aku nek matan ora ngrasakno iki. Enggak wae ayu-ayu nek ning nggih apa kerupuk, nek bakul kerupuk nggih kuwi. Heeh, kerupuk gak sukses. Kerupuk gak sukses. Sang perut biasa. Ora ono pegel. Engko nek ono ne mangane yo serak dhewe. Wek nek tebak lek jamis ilmum, jos mleki. Berangkat aku. Gune arem bereng mau ya. Wes pokoke berangkat anggere Mbah Dami somong ndang berangkat anggere. Oh, berangkat sis. Lah golek iki kakak bereng iki. Lho iki kok kanggo sok wulan kok gak lumayan piye. Iya mau cari bahan mau kanggo sebulan dari ini 16 giga lumayan ya. Karena gue nelpon pacar ya. Ya coba kalau kena tinggung bah nek nang omah ngono pinan soalnya nek bune juga. Jajan. Ndang jaluk kan Mas. Orang nggo ngono. Iya. Gua iso Mbak Lima. Bu Mak iso masang. Gua pakai di kartu terus dipasang kok iso masang dhewe. Tak tolong wong engko. Wis tak colong iki jelas iki. Colong ae. Pas aku nang gresek, nang garing bumbu. Masane sing dicolok sing nek kresek. Nduwe kresek akeh mbah malah pe dilulukon go kresek. Gak rasaku sing nek kresek. Iki kok direview manganane iki lek ngatemi gawe iki mau wis gak iki wis mau dikei. Ki mong prei aku kesel awakku. Prei lempok gawe kerupuk ngate perang-perang ke longgir kuwi sam nek kadung mergawe. Wis dadi anu mbah pengusaha kerupuk anu. Iya wis. Ya terima kasih ya, Lip. Iya. Kan matur nuwun ya. Wes ngene yo ngger yo hubungane lek dame sing timung kekakaan yang dia biasa kok ben oh guyu karepe dhewe ya wes ngene yo halo wa halo Pak aja yes, sana ya ger ya tunggu tinungan buka panjang umur sekolahnya duit puluhan buk gopo oh caci lihat dok sekolahnya duit sak monake gitu gak boleh dikasih mama iki tinggal rokok suryanya oh tinggal rokok su rokok aromanya yang kecil. Oh. Iki yang jajan. Oh. Ya wes aja dilarang nggih. Wes nyot tunggu-tunggu muka-muka panjang umur seger waras dan sing kene dak rezekine. Iki syutingan kopior ya ger yo wes mbah. Cedak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.